temu meneh iki ya kira-kira rada suwe. Dek Lala tak plek foto. Lah mergo iki yo ngono pendaftaran baru. 200 yo lah ketemu. Kita iki wis 200 kok ketokne tili-tili. 200 iki. Nggih. Dek aku tak nyongko niku nyicipi swanun jenengan sing alus coba. Remu, Dek. Ya, Anu kapilut mawon nggih. oh kapilut. Nggih, Nggih kapilut monggo, sing penting larasipun niku alus. Kula pitados kok jenengan digarap alus nggih sekeca, digarap kasar nggih. Pokoke sing penting kula bar niku terus adus. Oh, nggih ta. Oh, judule kok kurang adus ya Kang Galeng. Ya iki resikan iki ngono kuwi ta iya. Kapilut ya wis ya. Neno ya nggih aduh. Kaya apa? Kalamun berung santai mawon nyambut gawe kalih kula niku enten sing penting lahir batin. Lah nggih. Tenggane ibu-ibu ning Joko. Kula sawan sapa Yo.
iso ora metu piye ora penak. Masa kok jate grindeng kok kon jogeti. Lah jenengan kan mau niku angel metune to. Lah aku ini ora ngene iki angel, Mbak. Ora diuyak-uyak. Ora mangsaku kok arep metu ki cegah. Iki gone Lah dhewe. mumpun ke perahu lho, tak kira nek metu ya baru urung. Lah iya kok ora dipilot kok ora metu-metu. Yo, terus yo. Ibu-ibu tesih kathah sanget ingkang menggani Mas Petro. Pancen nggih pametri budaya. Sami Jayu iki niku nek nonton wayang urung blindung kan jam dereng kondur. Oh, lah. Ngantuk-ngantuk apa mergo betah melek niku rezekine lancar. Amin. Lho, Wong sing duwe lara-lara niku ilang rasa goleke obat kok. Aman percaya kali. Ya, terus ki. Lanjut. Jualan bakso. Saya kok saya nemen. Apa ben dunya lho. Bobile ngaten nek sonten mau niku mirsani kula rayu basa arep esuk kita ayu. Sama sampur ngantuk. Anu bola-bali. Sampur ngantuk. Pak Pun dadine ruwet sik tanpa busono. Paling ketok niku inclong. Lah iki. Apa kula anu hobi kula adus niku nek esuk-esuk arep esuk niki lho ketok ayu. Masa wis tanpa busono. Sore ini ora gini-gini ora apa-apa. Ya ya, basa munggah jam 2 ketok ayu. Saya kuwi ayo jelasne. Kayak kok serba wangi memang saya. Beratus. Lah nggih, kono-kono iki jahit niku ora patek cethong. Telek. Maka ya, tekan ngendi lah. Ya apa meneh. Tak rewangi mati.
edanan gara-gara Ya betul keringetnya adus kuwi. Edanan adus nang jero bunga. Sinten seneng aneh adus ya akeh tumon bengi iki dino. Iki digumyake malih nggih. Lama Semar kersane senam pagi. Kok santai mawon mungkin lakone kula sipet kula pergi ketemu nggone tak yuke. Serak perang, Nggih. Iya betul e. Nek eneng etang Ilangi gedang kalung gitu. Dianggap seraginan. ya niki kan sing di omah ki angop. Yayu niki kok nyatani sing kuatah lho. Iya. Iya, manjen iki yo seneng karo budaya kan. Ya suwe ora ana pagelaran wayang kok. Ilangi gedang kalung Ilang Semar. nggih. Bapak ki sene Diseragi dene. Bapak ki sik adus. Iya budal ala ben adus dhisik. Nek tepake sabun git. Iya. Ilange gelang kalung. Blak. Blak. Ayo. Dilerek ning kalone tak yo. biasanya ngatek kerja. Pokoknya digomyake to Mas Mas. Mulai payangan sik tahun meneh kok. Arep nanggapnya ke besar kok. Ayo no. Besar entek kok. Oh alah terus. Benek-beneknya langsung ringkitan lho Mas. Endi? Kene bos-bos yo. Oh, nyetel kaset kok. Pokoknya mengbincang dengan tenggani. Oh, santai mawon. Termasuk Bunda Lala sani tenggani. Anak tanggal pinten. Tanggal selangkung. Oh, tanggal sanggung niku lho Pak Dalang. Nggih, insyaallah. Nah, Tahun piro? Pokoknya tak undang. jenengan ajeri Pak Dalang kesan lho Pak Dalang liyane. Mantan niku santai. Lah kula ki pilih nonton ya. Pada dalang manten. Nonton. Monggo Bun. Ya. Tresno ati
Sopo? Topeng pribadi Bunda Resi.